Eyang, Rahayu Kanginantu, Rahayu saking Dumadi. Dipuntepangaken kula Maria Pramesti Cahyani saking Prodi Pendidikan Basa lan Sastra Jawi, Fakultas Basa lan Seni Universitas Negeri Surabaya. Kanthi NIM kalih sekawan nol, kalih nol setunggal, tunggal sekawan nol, sekawan likur. Sakmenika kula wonten ing Candhi Kotes, menika salah sawijining bentuk folklor Norwisan ing Kabupaten Banten. Video niki kula damel kangge tugas mata kuliah folklor Jawa ingkang diampu déning Dr. Andes Sukarman MSI. Ini kanca-kanca, sakmenika kula kalian juru kunci Candhi Kotes, Pak Supri nggih. Ya langsung kemauan kalau badhe nyuwun pirsa Pak. Niki sejarahipun Candhi Kotes niki kados pundi nggih? Sejarah daripada Candhi Kotes jangan Kotes sendiri berasal dari kata kotesan yang artinya anak ikan bagus. Jadi kan sejarah daripada Candhi Kotes ini adalah pada waktu Raden Wijaya singgah ke desa Kotes sini, abdinya yang bernama Kirana meninggal dunia dan diperhatikan ikan sendiri itu. Sebagai rasa terima kasihnya supaya petilasannya tidak hilang, maka dibuatkan sebuah candi sebagai tempat persembahan sebagai rasa terima kasih kepada masyarakat desa Kotes ini. Candhi Kotes dumunung ing Desa Kotes, Kecamatan Ngandusari, Kadipaten Blitar, Jawi Wetan. Kenging punapa kok kasebat Candhi Kotes? Miturut informasi ing jaman rumiyin ing daerah saubenge candhi kasebat wonten sawijining kolam kang isinipun iwak gabus. Anak iwak gabus punika dipun sebat kanthi aran Kotesan. Saking kala wau medal nami Kotes ingkang dados naminipun candhi kaliyan naminipun desa. Lajeng niki napa wonten ciri khas bangunan nggih arsitektur Candhi Kotes niki? Wonten menika adalah ciri khas bangunan daripada Kerajaan Majapahit, yaitu berbentuk miniatur seperti kerucut itu merupakan ciri daripada pembangunan daripada Majapahit. Itu tempat persembahan umat Hindu. Lajeng niki Candhi Kotes apa damel kados ritual napa niki? Nggih, biasanipun umat Hindu menawi saking penasaran sehingga ke desa Candhi Kotes ini itu mampir ritual sebagai rasa pemujaan gitu. Ada reliefnya itu tadi kan ada reliefnya, yaitu reliefnya itu sebelah depan dan belakang bagian miniatur itu berupa relief kepala kala, tujuannya untuk mengusir pengaruh jahat yang dapat mengurangi kesucian tempat tersebut. Itu pada waktu ada orang yang sesaji di sebelah depannya itu menghadap ke timur itu sebagai rasa tolak galak. Sedangkan itu dua sebelah utaranya miniatur itu juga terdapat dua meja altar, gunanya untuk meletakkan sajen. Kanca-kanca kula tegesi malih sami kalian ingkang kula andharaken saderengipun wawancara. Candhi Kotes menika saking tembung kotesan, inggih menika anak iwak gabus. Candhi Kotes menika nggadhahi ciri khas bangunan nalika masa Kerajaan Majapahit, inggih menika bentukipun miniatur. Ing ajeng wonten relief kepala kala ingkang fungsinipun kagem ngusir pengaruh jahat ingkang badhe ngrusak utawi ngirangi sucinipun papan menika.
Ing ngajeng ugi wonten kalih meja altar kagem sajen ingkang badhe didamel persembahan utawi pemujaan umat Hindu. Matur nuwun informasi ingkang sampun dipun andharaken Pak Sugi. Candhi Kotes madeg nalika taun 1300 Masehi. Candhi Kotes punika sawijining peninggalan jaman Majapahit. Miturut inskripsi ingkang kapahat ing batur, katulis angka 7.224 Saka utawi 7.300 Masehi. Salintunipun ing pipi clondhak katulis taun 7.223 Saka utawi 7.300 Masehi. Saking kekalih inskripsi kasebat saged dimangertosi bilih Candhi Kotes dipunbangun ing wiwitan madegipun Krajan Majapahit. Inggih punika ing mangsa pamrentahan Raden Wijaya. Menika kala wau ingkang saged kula andharaken babagan Candhi Kotes minangka salah sawijining bentuk folklor non-lisan ing Kabupaten Blitar. Matur nuwun, mbok menawi wonten kalepatan kula nyuwun